Kebersihan bos, nah iki lho bos, kebersihan lingkungan bos, ben resik bos. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bos, selamat pagi. Ji, babat ji, 2 kilo ji, ras ji. Sudah petani pada gawane rabuk, wayang rabuk pari bos. Sing gak ji? Petani ki. Loh. Di paprase. Oh iki lho bae. Ngarit gak tau ngales kok kene iki lho. Iya, iya. Layak ngarit mau adoh senane golek sing edak. Kok ngarit iki sing adoh ngono lho. Kok ya ngono wedhus kok kon lemu lho, kok godhong plem terus lho. Nah iki lho lur, jere sing goleki sing pengen goleki Paiman jere takone man wae. Endi ta Paiman sing talent kepedem? Nah, lah iki lho bos. Iki lho Paiman kaadane. Wis diarani mang digoleki Paiman ning dia sing talent kepedem lho. Nang omah ku yo ngono. Ya ora ngerti oman kono apa. Budhe kok ditakokne tok. Lha rada cekrek iki gak diano, dus iki. Rendetan iki. Kok iso ngene kok bingung ngaret. Kuwi sing nom-nom kuwi lho, Man. Dhuwur ku lho. Godhong pelem iki lho, nom-nom iki lho. Lah, rusuk-rusuk tak kira ula. Lah iya. Lagi ana ngondo pita, Man? Masa ibu? Kula dhuwur dhewe kula jane diketok, kayak dhuwur ki lho. Lebih pangarmu iki menak man wi. Dipundi ngono. Sandalmu cepot. Soale wit plem lunyu wi ana lumute wi. Ngono lah ya. Nanamu cepotan. Ya, kalau sandalmu cepatan man. Minggu lunyu wi lumut tokno lho. Iki lho, mana lho wis wae. Ben gak ganggu kabel lho. Awas. Ngurane godhonge kok ora disempali lah. Duh. Nganti brumbun kaya ngene iki lho. Wis entek lho jek diret teh. Munau. Apa ora ngesakne wete piye ben semi ngono lho. Yo ngene iki lho. Wong ora gak gelem ngaret ning adoh yo ngene iki. Entek ning ngene tanggane ngene iki. Terus. Entekne kok iki lho. Iya. Kayak piye iki? Terus. Blok raine. Ya iki lho, menungsone iki lho. Kok jan piye lho.
Wis ta, wis akeh lho. Wis nah iki lur. Ya bar ngaret terus. Gesang manuk mulut manuk nang pinggir omah bos ya. Nang pinggir omah bos kelebes manuk bos. Pancingane bos nah kelebes. Kelebes. Buat kelebes. Nah, iki nang samping omah bos ya. Pulut cek di benak nih kae. Iki lah iki pulute bos. Jan pol kelate iki kok trimo kok manuk. Wonge kelat, lat lho. Wonge ra ucul kok poneh manuk. Apa neh rondo ya. Nah, iki bos kan ning apa niki? Pancingane cara anu ki apa iki jenenge larane kan. Nah, iki lho bos. Nah, iki lho ya. Iki seti pulut bos iki ya. Kayak pin. Kondi lagi pin kae. Iki lah. Kondi to. Lho, prayos di sikat wong to ji wis e. Kok ya. Mul tadi WA. Delok apa to wae? Nah, gila bos nanti anu nyantai bos gini iki pinggir rumah gak ya mana mau ibrel kalang lah mana kita wis teko bos time mulai Arab. Nah ayo mulai bet apa ini bet tadi jamur bos ya bos jamure karemi seger iki nggo masa tuh mek sapi anu weh lho hah ya mek sapi lho masak karemi mes palang iki lho sapi lho tinggal iki nyapa to Pak ada kresek kune jan mau mantap iki mau mentur jan oh jajan nek oleh pol menture kaya tercok ireng ae sak edik ngono ya kita tercok ireng kilo tercok ireng kilo campur keong barang iki kok buntot iki lah iya gak apa-apa wi enak wi jero digawak lek jerone tok oh gak jerone digawak lho lah jamur sing dipancet lah enak to ada iki kaya ngono iki kulite nyampet aja mbok sisiki yo ora iki ben kosok akeh mau wi enak rada akeh dibesati terus kulite dilak ranah lah ya wong kulite iso dielokne kuwi lho kulit adalah mengandung zat sepi jamur iki kok kepi yo gara mucin golek ya mereka entuk adik terus ireng lah ngene ndi nggih ya sampun oh nek kono kae tukul anggure omahe biasane iki tukul terus lho kono kae ngarepe kok oh nang ngarepe iki ratang ke nang kuwi ya kok iso sama anak aja kok iso wah Pak Imani hiburan kok tengok-tengok kok mantap ini akeh kadenge yo dingi sak cetheng ae yo wis padha lah karo iki kok salah gurih tenan ini gurih mantap ada rasa kok jeno entar aja wis rodok yo to kayak mie pram lho lah yo jamur sak edik kuwi kok lah ya digongso terus kayak mie enak wis enak bos pokoke
Iya. Nah, wes bos ki ya, wis. Hari ini arep masak bos. Wes ngono lor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.